Ya yang dipikir sing menanan niku ya Indonesia ya sugih ya. Wit biyen mila kok Indonesia ku sugih. Terutama ning ngene babakan adat istiadat di setiap daerah itu beraneka ragam nih. Contoh ning kene iku terutama ning babakan hormat kelahiran. Ning kono identik nek tanah Jawa itu nek setiap hormat kelahiran itu ning kono ana bubur abang, bubur putih, telu bubur putih, bubur abang. Ya intine sedekah. Supaya awake iku ditambahi selamatan. Tapi di sisi lain ning kono iku ya bubur putih bubur abang ku ya mengandung makna nek cara ning zaman wong kuno-kuno zaman semono iki bubur putih karo bubur abang iku bubur putih iku kan melambangkan nek awake iku nalikane lahir kan dalam keadaan suci. Nah, bubur abang setelah lahir menungsa iku mau setelah balik kan akeh ketitipan kekeliruan nek cara bahasa ning kono ya ketitipan dosa lah. Lah ning kono mengku karep bahasane mengku karep ning kono iku supaya awake iku ngilingi nalikane awake dalam keadaan suci awake balik iku nduweni dosa ning kono ya berusaha kon belajar tobat. Mulane ning kono iku hormate nalika awake lahiran iku dihormati kelawan bubur putih karo bubur abang. Si okeh sing dikarepno makna-makna iku okeh banget ning sesimpel sing kaya tak jelasno ngene iku ya wis. Cukup sing kaya ngene iku ae intine wis. Kaya ngene iku lah. Bubur putih karo bubur abang. Hormat minangka kelahirane awake, sedekah ning kono memahami lan ngerteni awake nalika lahir iku dalam keadaan suci yang bisa ning kono awake anggone teke tumuju ning peranatan iku semau tumuju ning kesucian meneh supaya dosa-dosa iku mau dikurangi diingetno kelawan bubur sing abang mau sune iku. Aku jeleng ning jaman cilik-cilik aku ngono iku nek ana bubur abang, bubur putih niku wis senenge ngepor rebutan. Kena-kena ya kudune ya kebahagiaan. Nek jamane aku do diundang kon bancaan. Aku ya seneng ku ngepol. Nek jaman mbiyen kan do diiki adai godhong dibentuk kaya cawek ngene iku. Sampean ana jadah pasare. Ngono ge rebutan do seneng. Tapi wong jaman wis kaya ngene iki misale kaya regenerasi ngene iki do dipakani bubur abang, bubur putih ya. Yo doyan. Tapi yo ora iso gembreget kaya jamane biyen. Lah kanggo nyikapi sing kahanan kaya ngene iku yo kanggone awake nek nalikane dundum bubur abang iku mau ya ambek ana adone dhuwit ben supaya bocah cilik-cilik iku do seneng. Do gelem nampa lan do seneng. Wong sak liyane saiki bocah cilik-cilik iku bubur abang karo bubur putih wis do apa didoyan. Doyane ya bali kok chicken. Niku do seneng. Lah kanggo nyikapi iku nek awake dulung bancaan kanggo hormat kelahiran anak ngene iku sebatas hormat mesti. Ora minangka mujo san itawa tetek bengek lan ana unsur-unsur lain ora ana. Iku intine ning sedekah. Sedekah kan macam-macam. Nah, sedekah ae awake iku dilewatno minangka tuntunane zaman semono ne wong kuno, wong tuwa zaman semono kelewat bubur abang bubur putih. Tapi misale kok ora nganggo iku, sedekah kelahiran ora nggawe iku, misale katakanlah awake iku mung dundum sedekah arupa duit lah, arupa jajanan didum-dumke minangka iku diniati sedekah kelahirane anak, bancaane anak, ya ora apa-apa. Iku ya kena-kena ya ora masalah. Cuman
nek nggawa zaman tuntunan kuno ku ya iku mau ora ninggalake bubur abang, bubur putih. Lah kanggo nyikapi bubur abang, bubur putih zaman kaya ngene iki, nek cara bahasane awake supaya bocah-bocah cilik-cilik do gelem nampa lan seneng, ya digandengi duit lah. Ora ketang 5.000, ora ketang 3.000 iki bocah do seneng. 100.000. Yo man luwe HP 100.000 niku. Lah hal sing kaya ngono iku malan cara zaman saiki nek iso awak-awake ya mempertahankan budaya-budaya adat istiadat sing kaya ngene iku lah ben tak puso. Soale iku ya mengandung makna antara bubur putih karo bubur abang mau. Ben regenerasine awake iki ora adat sing kaya ngono iku mau ora gampang ilang kanggone regenerasine awake. Bab ning kene iku ya babakan kaapian. Intine ngene sih, adat apa wae lah sing ning kono ora mengandung unsur negatif, ora ndadekake mandorot kelawan awake, kelawan awak liyan, kelawan keluarga. Ning kono kok awake supaya nglanggengake lan nguri-nguri, kuwi luwih utama. Luwih utama. Kecuali nek iku ndadekake kurang apike lan kurang genahe ya awake nyikapine ya iso dihindari. Nek zaman sing kaya ngene kudune ya kaya ngene iku. Hati-hati lah. Tapi intine iku nek kabeh disimpulno kabeh mau ngene sedekah. Nek ngombene terus opo, Mbah? Nek ngombene wong zaman sak zaman biyen iku sih ngerti mau banyu wantah ngono ae bocah cilik-cilik iku wis doyan saiki teh wis teh sosro. Iki ana bungkuse. Ya luwih apike ngene lah. Wong zaman biyen karo zaman iki iku nek cara bahasa peranatan kok pakanan ya disesuaikan zaman saiki gak apa-apa. Minangka apa gegandengane. Intine bubur putih karo bubur abang iku ana. Dadine jajan liya-liyane iku mau disesuaikno zaman kaya ngene-ngene iki. Iku ora apa-apa. Yo yo pungkasane sedekah iku mau. Kalau sedekah ngarep iku. Yo ora apa-apa iku menawa sedekah buat duwe diwono. Ya ono ono kamera maksudku. Nah, kaya ngene iki, telo ngene iki. Nek diolah kan yo beraneka ragam makna makanan sing niku mengandung arti sing rada ono genahe. Bareng kependem masalah ini. Kita lo ketan enak ini lo ketan iya kurang telo ganyong sur ya mas ya semuanya aku intinya yang sedekah intinya yang kono tok salim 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 salim